Nah rene. Kowe Dursasana kowe aku. Ayo sampean kok gotot men. Guyon sayang. Kok mosok lanang purik. Kuwi wedok. Oh iya wedok. Lanang matane. Kancaku ke lanang maca wedok tak jawilne jure teh. Lah ngopo? Nesu jawane iki. Lah ngopo? Kaya rumangsane kaya teke iki wis ilang rumpane. Kaya teh sapa? Mbok Jenengan Iya. ngono. Iya. Pegang kok. Ya Inul. Ya inu. Manohara. Kene Manohara kejawan lho. Ya Inul, aku ngenteni. Ya inu. Aku Piye Mas? ya inu. Iya. Oh iya, bisa ngono ya. Bisa ngopir ngene deh. Apik men lagi. Demek-demek pengen. Enggak. Kok ya. Aku ngenteni. Bapak Ibu. Ben ketok mesra. Nggih. Di pangku. Wah, Mas, dalek piye? Mas. Pripun? Bojoku suarane apik ya, Mas. Apik. Dong jenengan-jengane kula ndang meteng nggih Bu nggih. Amin. Walah, muga-muga kok meteng kirik, Mas. Ben nyatek pake. Ndang, kowe yo. Kene Nduk. Yo. Yo gandeng-gandeng. Iya iya. Gendong. Yo antep ketae. Gendong. Alah rene lho. Gendong, Mas. Iya lah. Gendong ngarep. Nek kowe ra kuat, nek kowe ra kuat gendong ya dipikul. Kowe golek kanca. Urung wayahe. Engko lek digendong ngarep gantangan. Tangan iki piye lho, Mas? Kae lho, lomba kicau burung lho. Lho burune sapa? Lah sampe jare ngumpret. Kok emprit to? Apa kae? Yo, tutuke nek, tutuke. Yo di pangku. Marang Gendong tak gendong. lho, rasa kowe lho. Lah trayo lanang. Iya iya. Lali. Kene. Marang mega engang kosong Jenengan iki ya. Kok iso teko kono? lah mau dulang wates tus Ngene iki lho jenengan iki dinggiti wong akeh lho, Mas. Wong kok gragas. Kok gragas. Wong kok mangan toa. Aku nek kene ra kajen lho, Mas. Aku piye, Mas? sanes towan iku siwalan Yo, tutuke Kaya sik. sing apik dinggiti wong wah akeh. kene Nduk Yo, sabar. Yo, tutuke. marang mega engang kosong rada titik piyuh po enak Aku lagi ero nek ya seneng lanang. aku ki gak ketok lek mburi mulai keweri Anu, kowe lagi ngerti to? Jenengane kok ya. Aku nu wis suwe. kae wedok tak macak lanang Yo lanjut. Nanone no. sineksen wartani Bumi langit. sineksenan bumi Iki lenggah. nggih Lenggah tenan. ndang nuk ngono lah Cek to alon-alon. bumi lah gak ngut Kok sakit kok ora, Mas? ala mak senit ngono tok arek Oh, kok perih. yuh aja suwe-suwe aku diternak mau kencane gak ngono Alah padha lanang iki kok. iya iya Sumpah aku biyen sunat to. iya Yo. bumi langit Anu Pak setunggal mawon, Pak. alah kose to keduman Lah nek wong nyanyi kono ider. Kok ider wong bidara kok padake wong dodo ae. Asem tenan. Ayo. Setunggal pinten, Pak? Kuwi panitia lho. Ayo. Janjiku eling Mas. Ngono iki nek arep tanggapan iki keleke diumbah. yo lek kowe Ambune walang sangit. yo tak kei kapur baris ya Yo. Anu apa
Sumedot Sumadot rasing tias ingsun yurek piye to panganmu undur-undur piye to kok Ya saking semangate melok Mas Bayu ngono lho. anu cara jane iki operatif Nek sampean ora iso Mas Pian, ayo Mas Pian, praktekno Mas. Ayo Mas. biyen sik Jare jenengan barabi terus ngenas. Ayo Nimas ingsun. jamane urung macak edok ya Kak Mas Alpian kuwi. Mosok. Nimas ingsun prasapa mbuh sineksenan bumi langit Mlaku-mlaku rono Mas. Mas Bayu aku gak jenengan tangketi Mas Bayu. Oh iya, Mbak Manuhara. Nggih. Ajeng tidak pundi. Oh badhe mbuak begenggek menika lho Mas. Kok Ya, tangi sing tias. tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Terima kasih, matur nuwun wis diaturke bawane. Mbak Manuhara, Nggih. kula nyuwun didhawuhke langgame aja lamis. Oh, nggih. Ning digarap kendangane tayub, nggih. Oh. Nggih. Engko sing joget ben Anda. Oh, nggih, monggo Mas Anda. Urung-urung kok ya wis mriku ta jenengan iki kok ya. Ya, Kok ya kemuayu lho kian. Mas Nanda niki lho. kuwi biyen ya wedok. Yo, aja sak. Maka buka celuk, garap tayub. Maka ayo. Terima kasih matur nuwun.